إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Artis mam neng kelas a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim ila hadratin nabiyil mustofa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi al-kiram Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila hadrati Syekh Muhammad Zainuddin Al-Malaibani. Wa ila hadrati Syekh Abi Abdullah Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik. Wa ila hadrati Syekh Muhammad bin Abdurrahman Asy-Syafi'i. Wa ila hadrati Syekh Abi Abdullah Muhammad bin Qasim Asy-Syafi'i. Wa ila hadrati Syekh Abi Suja Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asbihani. Wa ila hadrati Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Danara. Wa ila hadrati Syekh Abi Abdullah Muhammad bin Yazid Al-Kuzbini. Wa ila hadrati Syekh Muhammad Jalaluddin Al-Mahalli. Wa ila hadrati Syekh Muhammad Jalaluddin Asyuyuti. Wa ila hadrati wa usulihima wa furu'ihima wa jami'i masyaikhi kullihim syai'ulillah lana wa lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam waj'al li waziran min ahli Rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ilallah innallaha basirun bima ta'malun innallaha basirun bil 'ibad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala al mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi wa middana bi'asruri ulumi. Melu ngawinakan wadah daerah walantaka
doang mantri. Sibuk terus. Warabi'uha lan utawi kang kaping papate arba'atun. Sambil bibi santri maga ciri tas undangan turu kabeh orang ngaji. Lan utawi kang kaping papate arba'atun talaki basyaratae zakariyin wa umfa iku patemu kulit rorone wong lanang lan wong wadon iku patemu kulit roro lanang lan wadon walau bila syahwatin lan senajan nono iya talaki iku kelawan ora nono syahwat wa ingkana ahaduhuma lan senajan nono opo salah sawiji nedakarin wa umsa mukrohan iku den paksa au maitan atawa iku mayit lakin la yan kudu tetapi ne ora nono batal kudu ul mayiti apa wudune mayit wal muradulan utawi kang den karepaken bil basyaroti kelawan kulit huna ing dalem kene bab talaki huna ing dalem kene bab talaki wabi huna awha huna ashir ila danil makani wabihi kafasila nuduhaken parek huna wal muradulan utawi kang den karepaken bil basyarati kelawan kulit huna ing dalem kene bab talaki ghairu syari iku liyane rambut wasini lan untuk wazufri lan kuku qolahu syaikhuna benten hune kon iku mang bae pengen em langsung be qola syaikhuna benten hune qolahu kata jadi lapade qolahu syaikhuna sami kon mang Hasan benten kalahu syekhuna sebab wenten sing kola syekhuna wis ngucap hu ing kal sapa guru kita wa ghairu batinil aini lan salia jero mata wa dzalika lan utawi mengkono-mengkono batal wudu li qaulihi ta'ala iku kedua pangandikane Allah ta'ala ayat
aula mastumun nisa. Aula mastumun nisa. Atawa nyabak siro kabe ing sakehe wong wadon. Surat An-Nisa ayat 43. Surat An-Nisa ayat 43. Aila mastum tegese nyabak siro kabe. Walau saka lan lamun mang ya si uonge wong mutawadi wong wudu. Walau saka lan lamun mang ya si wong hal ma la masahu anata utawi barang kang antel hu ing si ma syarun apa rambut au basharun atawa kulit lam yantakid maka ora nono narima badal ya wudu kama law waqa'at kaya olehe lamun tumiba yaduhu opo tangan ya si mutawaddi ala basharatin ing atase kulit ala basharatin ing atase kulit la ya'lamu kang ora nono weruh iya si uang wonge wong mutawadi ahia basyaratu rajulin ahia basyaratu rajulin anatah utawi iya si ke basyaratu rajulin iku kulit lanang au imro'atin atawa kulit wadon Ausaka atawa mang ya si uang-uange uang mutawadi. Alamasa anatah nyekel ya si uang-uang mutawadi. Muharoman ing mahrome enten sing macam muharoman. Muharoman ing mahram. Awa ajnabiatan atawa ing wadon saja. Wa qala syaikhuna lan usmucap syaikhuna guru kita lan usmucap sapa guru kita ngucap ing dalem syarah obab walau akhbarahu lan lamun awe informasihu ing yasi wong-wong mutawaddi adlun sapa wong adil bilam siha kelawan nyabak kelawan nyekel ya ajnabiyah lahu kedua yasi wong-wong mutawaddi au binahwi khuruji rihin atawa kelawan saumpamane metu angin min usaking mutawadi fi hali naumi ing dalem tingkah turune iya si mutawadi mumakkinan hale netepaken ing birite mumakkinan hale netepaken ing birite wajaba maka wajib ali ngatasi mutawaddi al akhdu apa ngalap bikaulihi kelawan ucapan iya si uang wong adlun ya bikibarin serta ning wis gede abane bi makna ma'a wis bikibarin serta ning wis gede penten babi makna ma'a ke ya oh, ini lebih ya kah the bilbasta'in wa'addi awid ala zikia wa midlama wa min wa'an bihandiga bikibarin serta bimana harapnya gak seliru sering ba'id ba ya ngestangi harap dituel melabas turun bikibarin serta ning wis gede ae sik patokan alfia ya. Bil bastain wa addi awin al siki wa mit lama wa min wa an bihat ya fihi ma ing dalem iya zakar lan musa falanaqdo maka ora nono batal bitalatihi ma kelawan patapele iya zakar lan unsa ma asigharin serta ning cilik fihi ma ing dalem iya
zakalan unsa. Au fi ahadi ma tawain dalam salah sawijina iya zakalan unsa. Lintifai madhin nadi syahwati karena sepi tempat penyangkane syahwat. Wal muradulan utawi kang den karepaken bidhis sigori kelawan masih cilik ataupun kelawan kang andueni cilik. Wal muradulan utawi kang den karepaken bidhis sigori kelawan kang andueni cilik. Man iku wong la yustaha kang ora nono den pengeni ya si man urfan ing dalem munggu adat oliban ing dalem kaprahe la semono dikit ya gampang nyambung met. Di pawi kan anak kopi nih tuh di iya nyoret tak nih kita be Injil ya sajender apa sini luar kepala patul muen ya warabi'uha dalaki basyara daizagarin wa humsa walau bila syahwatin. Nomor kepapat perkara sing mantak ngebatalakan wudu nggih puniku patemune kulit roro tegese antara wong lanang sereng wong wadon. Jadi bila mana wong lanang sereng wong wadon patemu kulit, aiku wudune batal. Tapi kada diterusaken kun ya. Bikibarin ya mereka, bikibarin ya. Iku si wadon sereng lanang ya wadon lanang sing wis gede. Jadi bila mana wong lanang sereng wong wadon patemu kulit, aiku wudune mata. Wi ajengan patemu kulite gekin melaka syahwat ge. Ya wong emang petempel kulit lanang karo wadon, tapi laka syahwat walau bila syahwatin senajan laka syahwat tetap mantak batal. Katen ya Barta ya. Si dep-dep bikin-bikin malah ngopi bareng. Nelaah bareng-bareng. Ngaji orang ketemu. Ngebet-ngebet dewek menjuru betah. Orang keburu bay. Terus ake proyek mas ejen ban. Iya orang nyala takkan ngawinakan. Di senajan rana syahwat iku patapal kulitnya tetap mantak batal. Karti ya, kakang ya, kang sam ya. Suara karti matakon malah. Lamun kebahas dibahas, lara kebahas malah ya berarti taluk berarti. Tawakub kering. Wi ajengan, iki manggi puniku was waktu patapel kulitku antara lanang karo wadon ku salah sijine dipaksa. Apakah tetap batal? Wa in kana ahaduhuma mukrohan. Senajan salah sijine antara si lanang sereng wadon ku dipaksa patapel kulit, tetap nggih puniku wudune batal. Senajan dipaksa, ayo nempel, nempel, nempel. Aku batal nalikannya nempel. Wi ajengan salah si jinekin memayit. Ke, ya. Apakah tetap batal? Wa ingkana ahaduhuma mayitan. Senajan salah si jinek mayit, tetap ngipuniku batal. Sing batal nanti gini, sing nyabak. Sing urip ari maite mora batal wudu. Kerunya mait us di wudu nih katen gue ya.
yang kasdadusin di wudhu nih kata dari kari si laki naikin bu premen mbak wisnong ya terakhir aja tak ambung batu kayak aja ya terdeki kata wudhu batal iko wudhu si laki nih kata ada wudhu si maite mora batal wudhu si maite iya sebab lamun wudhu si mayit batal kerunya di wudhu nih mani atis wije kan orang ngomongin memang sokari ya agak kan daerah kita mah yang tinggal mangsokari doang sih ngadu sih wudhu nih mah adik yang dipawi ya sing iki daftar ngadu sih mayit ngan jere keterangan kalau wong sing doyan ngadu si mayit mah aja wong sing comel sebab lamun sing ngadu si mayit ki wong sing comel bahaya beres tas ngadu si kang prepen mayit pengin ana sing ngadu sing kaku ih mambu katanya matane melotot bae maning je sekaya naik kumus lah naik kubur pasti mbak di panjangan gede gebugil aja jadi kudu sing menang bae. Kang prepennya kakang adu si mayit wingi kun katen. Ya alhamdulillah sih kata. Skoten me katen ge ya. Kerunyang kon ni si mayit. Barang diomongaken me katen. Mending diomongaken kebagusan barang diomongaken kejorean aneh kok. Kau mau geng anak-anak mah ya. Bunci katen si mayit wingi tak adu si bece. Njak kuping iku metu banyu bece. Tak toel je banyu nama ambun itu menan. Amal apa kun ya aja katen ya aja sing comel jadi senajan salah si jine dipaksa nalikane patapel kulit antara lanang sereng wadon tetep batal ataupun salah si jine ngipuniku mayit aiko tetep batal sing batal tentu wudu sing urip. Jadi lamun Arab di Qadiyah katen ya waingkana aduhuma mukrohana baingkana haduhuma mayita ketep. Jadi andai kata patapal kulit ngipunika sing urip sareng sing mati karukarane pada de wudu ayeke jiga batal wudune tetapi ke orang batal wudune si mayit menerusakan lakin layan kudu wudu ul mayit ari wudu mayite mora batal. Wal muradu bil basharati huna ghairu syari wa sinni wa zufri ajengan sing dikarepaken kulit ning kene ge ngipun iku apakah termasuk rambut segala ta termasuk untu segala ta termasuk kuku segala ta adapun sing dikarepaken kelawan kulit ning kene ge jiga aiku luar daripada rambut luar daripada kuku, luar daripada untu. Jadi lamun ngipuniku ki Zaid due wudu nyekel rambut wadon ora batal. Dipawi kota nyekel rambut rabi ne. Due wudu adin ora batal. Berarti rambut luar daripada kulit sing dikarepaken. Menenong tak jambak rambut aja mis. Jengkel rabi ne due wudu. Cekal berambut ditarik bedodot orang banyak luar daripada ngipuniku kulit sing dikarepaken ketening iki tempat ya kayaning untu lamun kita duwe untu nyekel untu orang batal nyekel untu wadon arep apa jika untu dicekel-cekel maning ataupun nyekel kuku ya. Jadi luar daripada kulit diulang kembali kaya ning rambut untuk sereng kuku. Lamun de wudu nyekel rambut wadon ataupun untu wadon ataupun kuku wadon. Aiko orang mantak bata. Aiko omongan Syekhuna ya. Guru kaula Ibnu Hajar. Enten Ibnu Hajar Al-Haytami. Wenten Ibnu Hajar Al-Haytami. Wenten Ibnu Hajar Al-Asqalani ya. Ibnu Hajar Al-Asqalani pengarang Bulughul Maram, pengarang Fathul Bari ya. Bukhari patang jilid disarai ning Fath, dari Fathul Bari ya.
Fathul Bari. Wenten walas cilid ya. Walas cilid. Ya. Ngarangnya kurang lebih selama 29 tahun ya. Wa ghairu batinil aini makatan mali juga jero mata. Jadi ki jahit lamun duwe wudu koten. Nyekel jero mata wong wadon ora batal. Ditojos to jero mata. Ora apa cekel jero mata nih, Mam. Ora batal. Rambut kuku untuk ora jero mata. Cekel jero mata. Agar mantap batal. Ajengan. Cepet ajengan wau ngipuniku nomor kepapat perkara si mantak ngebatalaken wudu kayaning bila mana patapal kulit antara lanang sareng wadon. Aiku dalile sing pundi wajah istidlale sing pundi dalile Al-Qur'an surat An-Nisa ayat 43 aula mastumun nisa iku dalile. Ngeten ya. Ari murode murad aula mastumun nisa. Oh, boten wenten sing bangkit ngemurad ning Quran keten kecuali Kanjeng Rasul ya, kelawan sing diarani hadis. Boten wenten sing bangkit ngemurad di hadis kecuali mujtahid mutlak. Sing jumlahe nggih puniku ulama beda pendapat wenten sing ngomong 18 wenten sing ngomong 17 ya. Sampun-sampun dicatet. Ora apa-apa kapan-kapan dicatet mana. Jumlah mujtahid mutlak. Dan man jama'al ulum wal funun wal mazaya min kurnis salis ila sahabi ya. Dan wong sing sekabepan ilmu ning dheweke. Dan man jama'al ulum wal funun. Dan man jama'al ulum sekabe ilmu sekabepan ngene sekabe ilmu ana ning dheweke. Sekabepan ana ning dheweke ya panepan ilmu. Wal mazaya mang pirang-pirang mazyah keistimewaan ana ning dheweke. Nan uribe saking kurun ketelu maring sahabat iku disebut mujtahid mutlak. Ya. Ku dalile ya aula mastumun nisa. Aila mastum. Nakdira aila mastum. Lamun keten batal boten ke Zaid duwe wudu kari-kari ngipuniko mbu saking rame nih keten ku ya ning lokasi ku tangannya nempel tangan Ki Zaid ngan mang-mang keten ya tangan Ki Zaid ki nempel ning wong wadon hari ini wong lanang matu ya ora kudu dibahas Zaid duwe wudu karena mungkin ini lokasi ku rame keten ya mbu lagi acara apa bro. Kari-kari tangan Ki Zaid ki nempel. Ning wong wadon. Ngan iku Ki Zaid ku mamang, apakah tangan Ki kaula ki nempel ki ataupun jerekan menyabak ke nyabak rambut si wadon apakah nyabak kulit? Aiku mantak batal lah boten. Zaid duwe wudu kari-kari iku Ki Zaid nyekel wong wadon ngan iku Ki Zaid mamang. Apakah sing kecekelku jareki jahit rambut si wadon apakah kulit si wadon lamun jelas ngipuniku jarekan ma nyekeleku kulit si wadon kan batal lamun jelas ngipuniku nyekel rambut si wadon ku kan ora batal iki memang-mang sing kecekel mau kan rambut tak kulit ya rambut tak kulit ya jareki jahit ku ih apa sing kecekel mau kun ya aiku batal ta boten nah. Walau syakka al malama sa'u syahrun au basharun lam yantakit lamun mang-mang Ki Zaid nelikane nyekel wong wadon nyabak wadon deke ku mang-mang apakah sing kecekel rambut apakah ngipuni ku kulit lam yantakit aiku juga orang batal wudune mun mang-mang ari jelas mboten kulit mau katen kerasa anget misalnya itu batal aten imau maje katan sing kecekel rambut katon ja anu kan ja rasane ngejejet ya itu ora batal iki memang lam yan takit ora batal jika wudu ten kama law waqa'at yadu ala basharatin la ya'lamu ahya basharatu rajul aw imra'atin ora beda seperti ngipuniku Ki Zaid kedet tangane ngipuniku nyabak kaya nyabak ataupun nyekel nyekel kulit, iki menjelas nyekel kulit ke.
Dan orang beda seperti ngipun iku kijahit gitu. Tangannya ku nyekel, nyekel kulit. Jelas kini kulit nyekel itu. Ngan mamang dewek. Apakah kulit lanang, apakah kulit wadon. Iku gesami orang mantak batal. Iya. Ya mamang koten ku. Nyekel kulit ya. Keten. Lagi rame kene koten. Lagi undangan kene ya. Paprek undangan. Tapi hebat ngaran lagi ustad de wudu bae undangan ge. Hebat jasa de wudu arep undangan ge de wudu bae. Giliran salat mah deke mah orde wudu. Jadi lamun ge punek nyekel kulit, ka nyekel kulit. Kita de wudu ataupun kijae de wudu nyekel kulit ngan deke mang-mang ih sing kecekel mau kan kulit lanang ta kulit wadon. Kulit lanang ta kulit wadon. Aiku ge arep batal. Kama ya ngegunakan kama kaya oleh dan aku mana mak mau sulh harfi ya mak mau sulh harfi mutorid gair munakis yahtaju ila sila wala yahtaju ila la'ida bahasa pawakil janiha mutamima ora beda seperti ngipun ikut tangan kijahit nempel ning siji kulit tapi kijahit mamang apakah kulit lanang apakah kulit wadon iku gesami ora mantak batal. Awsaka halamasa kata muhraman au ajnabiyat dan au ajnabiyat atau iku siwa mamang nyekel ngipun iku wadon mahram apakah ngipun iku wadon sejen iku gesami ora batal. Ari nyekel wadon mahram jelas kata wadon mahram atau ora batal iki mamang sing kecekel mau kan wadon mahram dudu ya wadon mahram dudu ya wadon mahram apakah wadon sejen kata itu ya apakah dudu wadon mahram iku gesami ora batal kata itu ya jelas boten kak kang kang sam salah ya. Wa qala syaikhuna fi syarhil ubab ngomong guru kita ing dalem syarah ubab qala syaikh ngomong-ngomong syaikhuna iku mah dirawat ya tapi sampun mantuk kan ten abamu abam iku mbek ngomong kono ku malam Kamis ya pas tas ngaji kitab Sahih Muslim dan bari ngegebrak iku ku ya ngegebrak iku keramik bari ngomong man qala li syaikhihi lima lam yuflih bari ngegebrak keramik ya rasanya manjir rumah sakit rasanya man qala li syaikhihi lima lam yuflih komon enam je. Mankola lima sehingga mankola li syaihi sing sapa-sapa ngomong li syaihi kada gurune sih wong lima ngomong lima doang kan klepen ya guru ku mukonon amat klepen ya kanten ya lam yufli mek kata nah mboten sehat seminggu ning sarias wa qala syaikhuna fi syaril ubab walau akhbarahu adlun bilam sihalahu au binawi khuruji rihin minhu fi hali naumih mumakkinan wajaba alaihi al-akhdu biqauli ya. Lamun kijahin mak wenten kali gun ya hukume gun ya walau akhbarahu adlun bilam sihalahu wajaba alaihi al-akhdu biqaulihi sias ya katanya terus walau akhbarahu adlun binahwi khuruji rihin minhu fi hali naumi mumakkinan wajaba alaihi al-akhdu biqaulihi Zaid duwe wudu kari-kari kuki Zaid ku nyekel kulit ya keten ataupun keten Zaid dua wudu iku ki Zaid nyekel ngibune ke wong wadon ya nyekel wong wadon deweke mamang iku wadon sing dicekel ku jare ki Zaid ge ya apakah mahram apakah ajnabia
apakah mahram apakah wadon sejen mang-mang kia enten ari wau mah sampun jelas sejujurnya mah sampun jelas orang mantak batal enten dalam mulakas yang gen informasi orang batal ulang Zaid be wudu patapel kulit kelawan siji wadon jereki Zaid iki wadon sing dicekel ning kawula lagi mahram ta apakah wadon sejen orang batal kan. Nah iki mangipun iku beda urusan Zaid be wudu nyekel wadon jereki Zaid iku wadon sing dicabak ku mahram ta apakah wadon sejen ya jereki Zaid sing kecabak ku wadon sing kecabak niki Zaid ku wadon mahram apakah wadon sejen ngelamun be Zaid lamun laka sing wawara wis jelas ora batal iki mah lagi ngelamun jol be keten iki tek kaki bakar Kang Zaid jegeden lagi ngelamuni apa uwan mah bingung kula mah dewudu ke mau ngipune ke nyekel iku ku ya nyabak wadon ku gaten sing kecabak ning kula ku apakah mahram ya apakah ngipun di wadon sejen jere bakar wila iku jekaten sing kecabak wadon sejen an sing informasi gaten sing kecabak wadon sejen sedangkan ki bakar ki terkenal ngipun di wong sing adil ora pernah bohong maka otomatis batal. Amula kasih informasi mas sekalian orang batal. Iki mendiga informasi kita gengat deleng jere bakar. Sing kecabak ngipuniku ning Kang Zaid. Mendudu dulur Kang Zaid. Ngipuniku wadon sejen Sarwiti misalnya kata dia dulur Ki Zaid mah ngipuniku Sarkunah misalnya. Sing dicabak mas Sarwiti kita gengat deleng jere bakar. Sedangkan iki bakar terkenal nih lokasi wong sing adil orang pernah bohong maka otomatis wudune Zaid batal. Lamun orang diwarai masa kalian yang kibakar, kaya orang-orang batal. Keten kaya. Atau keten kipuniku, lamun kita dua wudu. Kari-kari kipuniku turu-turunya dodok mumakinan. Dodok mumakinan kaya dodoknya dodok keten. Keten ya, mumakinan ya. Mumakinan, mak adalah dodoknya keten. Kita dua wudu, turu model keten. Turu, orang batal. Senajan ngimpi, senajan metu mani, kudu ngimpi doang, orang mantak batal. Eden ya, dusun ya, maksudnya turu bari dodok pe metu mani. Bu ngimpi apa? Rada borot berarti. Jadi dodoknya keten, adi turu ki. Eden turu, dia wudu, dodoknya keten. Eden. Aika orang mantak batal. Iki mah keten jahit toh tende wudu turu-turu ini turu keten mumakinan mak adaw keten turu ini turu keten tapi barang tangi keten jelengkat be keten jol be bakar wih Kang Zaid je keten ngenak-ngenak dewek amat keten turu maupun keten ngentut jerek ibakar padahal turu ini keten tapi ana sing informasi kibakar wong sing adil dheweke ngentut aku tetep batal senajan turune mumakinan ana informasi wong adil kan keten ya ari kun mah diturune ora mumakinan ngegolong nyelangak keten senajan lakas sing ngegaen informasi kita tetep batal kun mah ari turune ora mekenen mah keten ya lain ya sebab lamun turune ora mekenen keten ngegolong, mutoji anturan miring ataupun jerekan ngedakong kemungkinan gede ngentute katen. Sebab si lengkor ketutupan hari turu makanan makan ketutupan katen. Katen si mantak orang batal tetapi lamun anak singgir informasi bahwa ngentut si katen. Tetap hukumnya batal baik iku sini maksud walau akhbarahu adlun binahwi khuruji rihin minhu fi hali naumi mumakkinan wajib alaihi al-akhdhu biqawli lamun ngegaen informasi ning Ki Zaid adlon Ki Bakar wong adil binahwi khuruji rihin kelawan seumpama ngentut fi hali naumi pas waktu turu Ki Zaid mumakkinan padahal turune ku Ki Zaid ki puniko tetep katena
tetek turu nek eta. Wajib alaihi akhdhu biqaulih, wajib iku Ki Jaed kedah mendek omongan Ki Bakar, tegese ngipun iku percaya ning omongan Ki Bakar sing adil, berarti batal wudune. Jenten ya. Ten dodoke meketen katen barang katen ditingali kan kan Ki Bakar kok. Barang tangi jelengkat ge salat. Kang Jaed katen apa ne salat kun? Bila mau kita meturu gejet turune mumakinan mak anda kata. Lah iya je tapi kaulah sing ngeru mu ngentut cik kata. Katen kae ke tetep batal. Kudu-kudu berarti kita. Katen ya, Mang ya. Di kopi aja Mak Mang gitu. Apa tuh ngopi nang? Batal. Bikibarin fihima kede cepe pertama kali ngaji gusing kaping nomor kepapat perkara sing mantak ngebatalakan wudu bila mana patapal kulit antara lanang sereng wadon. Bikibarin fihima bari iku si lanang kor wadon iku sekaro-karone gede ku dilanjutakan bukanan sing takon prepen namun masih cilik kan gaten ya. Keten patapel kulit ge keten si mantak gawe batal ku antara lanang karo wadon biki barin fihima keten aiku si lanang wadon ego aiku sakaro-karone gede wis fala naqdo bitalakihi ma'asyigharin fihima ora mantak batal wudune senajan patapel kulit antara lanang karo wadon bila mana sakaro-karone masih pada cilik ke ora mantak batal masih pada cilik alfi ahadim ataupun kipun niku si lanangnya gede, wadone cilik ataupun wadone gede, lanangnya cilik ora batal. Elate keten elate si mantak ora batal, lamun masih pada cilik ya ataupun jadikan ma keten ku ya salah si jinnya ngipun niku jadikan ma masih cilik ora matak batal wudune elate. Al hukmu ya duru ma'ilati wujudan wa adaman. Hukum selalu berputar kelawan elate. Dan ya ni pun di wenten hukum ni kono pasti wenten elat ya al hukmu ya duru ma'ilatih wujudan wa adama idza wujidatil ilah wujidal hukmu wa idza wujidal hukmu wujidatil ilah hukum selalu berputar kelawan elat ya ni pun di wenten hukum ni kono pasti wenten elat ni pun di wenten elat ni kono pasti wenten hukum elat teh lintifa'i madzinati syahwat sebab ari masih pada cilik mah ataupun salah siji ning pun iku masih cilik mah sepine syahwat. Kata ya, menurut persangkaan gipuneku, lah piraku sih masih pada cilik ke syahwat. Kata ana syahwat segala. Ataupun salah si jin yang gipuneku jerekan masing cilik. Kata ya, sing si jin gede, piraku sih gipuneku ana syahwat segala. Kata ya, lintifa imalinati syahwat. Tapi beda masalah namun pada gede nih masih aja laka syahwat ya tetap cepe wau pertama ngaji ke ya tetap mantak batal bae. Hari pada gede nih mah hari ini manggipune ke pada cilike ataupun jerekan melanangnya gede wadone cilik ataupun wadone gede lanangnya cilik ayo ke orang mantak batal elate wau lintifa imalin nati syahwat ya elate tetap bina-bina be ngedelang cilik bocah cilik ngecer aku duduk ya tapi awas saya kimi lagi musim nih. Na'udzubillah min dzalik ya. Lagi musim. Ya. Iya, bocah-bocah cilik. Ajengan sing dimaksud bocah cilik ning kene ku sapa? Wal muradu bi dzigori man la yusta'urfan ghaliban. Sing dimaksud nggih puniku jerekan wong sing masih bocah cilik ning kene ge, wong sing ora dikepengeni menurut adat secara kapra ora dipengeni ta. Ya bocah cilik ukuran umur 1 tahun 8 tahun kan. Katen ya, jadi man la yustaha urfan ghaliban. Katen sing dimaksud bidis sigor wong sing masih bocah cilik ning kene sing bila mana patapel kulit ora mantak batal. Wong sing ora dikepengeni kada urfan ing dalam monggo ada. Katen ya, jadi lah kasir lah apa sama sekali katen. Orangnya dot kot, ada sing rada gede kan sejen sedotane. Dan ya sedotane kenceng jasa, ada sing rada gede mah. Hari ku ngebocah cilik, ngedalam bocah cilik memengan gaten. Iyalah kasir apa biasa mah, patapel kulit gaten ya, orang mantak batal. Kadang-kadang sing rada apik makan gaten.
Dia wudhu salaman ke orang bocah cilik ya kata, ngejaga jarak baik kata nih. Padahal orang-orang batal, orang batal. Tapi lamun sing apik makan kata. Lalu setelah akan kau ngaran lagi kata, apik jasa. Waro berat. Hari kita kan kalau sing gede kecekemek baik. Cekemek baik. Hari ada melek, hari sing orang melek, orang betah salaman aja. Hai ke golib. La talaki basyara itu katanya basyara aihi semongko biar, semongko biar. Allahu a'lam.